Warahmatullahi wabarakatuh, bos. Selamat sore teman-teman. Jadi kini enggak sawah, bos. Nyapa ya tuh benok rene rene sing ngokon. Orang ngokon iki ceritane iki wis mlaku-mlaku, Bong. Terus iki lho, iki terpong wong sawah. Oke ayo OTW rono. Bareng anu ngentakno dhuwit bobok. Bobok lho, bobok iki ora akeh lho, Bong. Wis 3.000 jirik kondange. 3,5. 3,5. Nek ditraktir apa? Pingke ngejak aku ayo mangan soto ning gawean. Ana aku ora duwe duit. Kaya ora duwe otot blok. Tibae oleh duit bobok. Kowe lagi krungu berarti? Lagi krungu, bos. Lah iki jadi ngene lho. Iki oleh bobok 3.500.000. Ditempes apa? Ditempes jero ditempes ditabrak bocah. Ya ditakoki, sing salah sapa tur? Aku juga ero padahal wis ngretenge. Disuruh tuh kok ngguri. Berarti ya sengaja nggo. Tapi didamekne karo lurah wis padha dicambane di dhewe. Piye to? Berarti gak sida bobok berarti. Ya ora sida. Piye to ya? Kok iso? Iya. Ya, Terus gak sida oleh bobok. gak sida oleh bobok, bos. Jadi kene wis nyantai ning sawah. Jadi anak sing rusak tapi. Wis lebar. Lebar tok. Lha slebar gak rusak le bangkane peko lho. Pong. Rangkane pekoh iki. Bangkane iki semua. Emang sangit keplekne traktor. Nah, Ya kok iso traktor kuwi lho, matahmu. anu keplekne motor. Wong lak keplekne motor bayah kuwi ya. Lah nek dikeplekno wong. Ya kuwi menak to, padha empuke. Lah lha. Nah, iki lho lor. Jadi tandurane abang wis Wis apa? sapi to wis. Kudu maling. Eh, Maling opo? Adi ngunduh sak Nah, glut jadi ceritane iki engko wis Lho. tenang ae, Bos. Adi ngunduh sak glut ya sapi ya. berarti nek ilang yo wong loro iki tersangkane iki karo ke. Ngunduh sak glut iki sapi ya. Kok tersangka. Lah kowe wis gawe rencana nek ilang berarti kowe ta wong loro. Pikirane lah. Pikirane elek. Ora iso apik yo ngono kuwi. Mulane Ki lho adikmu ngaret lho. pikiranmu iki kudu dilosno. Oke. Nyapa to dek ora. Oh ya bos ya lho. Ngono to. Cok glibasi jere. Ki lho adikmu lho tekoki ngaret Kalau jidul ning ndi to? Jek. Ya sapa? karo bulang no kok Numpak motor gendol lah. dewi-dewi. Diseteng bulang kok diseteng. Nah, ini ada tamu, Bos. Sapa jenenge? Anggi bulang. Suwira ketemu. Padha awake kae karo ngiji. Komen tok. Saiki iki aku Dadi sangon. Gak. sampe 150 nih. Nah, jadi iki aku ketemu sama Anggi Bulang. Jadi fan YouTube, Bos. Ini Fans YouTube sapa? suwe meta bulang kae. Nah, iki. Sila entek wektune. Kok sing teko tempe mogok. Iki malah sing teko malah gejah, lempok iki lho. Masa iki? Rene ora bocah iki. Bayar ya. Iki. Bayar. Ki sapa? Ki masa? Iki adalah Ki adike kok. dua paus. Iki oke lah, anu oke. Nah, dua paus. Masa dua paus? Adik, Kamu ngaret di situ ya. Pintale loro teko. Nah, iki, Bos. Disoting to. Iya ki lho. Ki lho. Wah, kintale loro. Ya, ini tono iki. Masa bar ketilang le. Bilang sop lho. Sopo ngilang? Garpane awu-awu lah. Awu-awu, dhewe ketilang gitu. Ilang kowe. Nah, Ketilang tau ya. Jingan itu. iya, padha iki lho. Kiri gitu loro. Tongkan iki lho. Ini kita arep kok wira-wiri iki. Jek gorengane Jimo Nah, jek iki kalau. jadi kumpul, Bos. Jembatan entek. Tuku. Tuku ta, Bang? Tuku to pong-pong kok. Ya Allah, pong-pong. Tak tukane apa piye to? Iya, Ndang. Bar mengenang main kok. Bar oleh pajekan barang kuwi ya dadi long. Manjlok kuwi. Malah buka. Nah, iki lho, Mas Anggi. Tandurane Bar menang main kok. Brambang. Lah iki wis kok kene iki. Ya ora apa-apa kan diperjelaskan. Piye? Dan enggak sak Di maling. apa? Apa to? Diperjelaskan. Kita perjelaskan sebentar lagi. Sebentar lagi apa? Sak bulet. Oh, rasa Kita wis cilik. sakulan tok lho, Bos. Ora melok nandur ae. Ora malah nganggur ngono lho. Tak sing maling di ben iki iki wis. Tak Bambang ku ilang kowe tak itu. Yo, yo to. Sak-sak he.
Orang itu tanpa bukti jangan menuduh, itu tidak boleh, tidak baik. Oke. Yang jujur aja, lagi sing ngatur lho, lah nyapa to. Langsung ya saiki. Lah langsung tak juki wis to, lah Ndang. nyapa to. Tak videone iki. Tapi kan ya belum. Tapi urung enak Belum isine. enang isine. Muga-muga tandurane lancar. Amin, amin. Dadine ben luwih apik karo sing Dhisik. yang pertama, yang kedua lebih bagus. Oke. Ngono lho. Gustami. Ya Pak Dik ya. Aja omong meneng e. Itu repot ya lah. Kisinan. Mana sih? Apa aku turu? Lo Jumatan turu ae. Lah, gak wis dongaren. Dongaren. Loh. Dongare Jumat. Ngone. Walaupun aku nakal, masa gimana aku tetap berlanjut. Oke. Tapi gak patah begitu. Ya arang kadang ra oe. Gak apa-apa, yang penting absen ya. Kadang Yang penting elek orang kadang gede, ora ngono lho. Ya udah, sebentar Jumat orang begini. Coba omongane malah Omongane. ngenyak kae. Yo. Begini. Saya begini. Iya. Metik soalnya. Ora. Ngono lho, bos ya. Lho keadaane bos sore ini. Lu belum tekoki kok. Ora wi lagi ngomong. Mau aku mau jawab kok. Gorengan atau Lah tuku gorengan to? Kowe wi lho sing dikongkon kok esok. Cek lah koncoku. Gorengan baru oleh bobok. banget tuh. Cek oleh bobok bener ya. Iso mujek ya. Tuku gorengan oleh bobok lho. kondure kan. Ini. Nah. Ngono iki piye ndang melok to? Gah melok nyapa? Kilo bos. Hei, ndang tuku gorengan to? Ngono dadi lungi dhuwit. Kok iso Pong, ndang to pong kok malah poplong-aplongo to jar pong iki. Pegah, Ra go dhuwit rokok tok iki lho aku. Aja. Lho, Ya, wis sing aku nggawa rokok tok iki lho. rapian cekel to kamerane ya. Jajal cek kerapian sik. Lho, Kok cek kerapian. gak gelem. Rungane sapa lho. Yo. Ora Sepo. gelem, ora gelem sik. Aku bukan Menang. Cek iki apa to? Gak gowo apa ora lho. Lho. Wis to Jajal rungane. menang sik. Set aja Menang ngono. sik to. Kelo, ndaji. Gak 5.000 dhuwitmu lho. Ki apa karo ekel-ekel gorengan ning sawah. Ndang tekan kaya ora apa. Iki lho sing bar oleh bobok lho. Piye to bijane? Aku Nah iki lho bos keadaane bahaya karo Mas Anggi lagi nyantai di sawah. Sawah Darpung kok. Mlaku metu guri lah ya iso to. Lambang iki lho numpak motor. Pral, Sopo? Ya putri memang piye kabarmu? Api. Nah, iki lho bos. Ki apa ya? Kayak banyu ngombe ning gubuk ya. Persediaan banyu ngombe ya. ngawur aja nyemprot. Oh, nyemprot. Delok keadaane. Ki bos ya tandurane. Andi, nah kayak ada Mas Anggi Bulang jadi bedor ini bos. Ki tukul bos dikil bos. Tukul bos. Tapi belum gede-gede iki lagi tukul tok, belum sempurna. 1 bulan lagi wis panen bos. Nah, iki bos. Nah, matahari ini jan silone cahayane jan sip nah, di sore hari ini. Ki nongkrong ning sawah ya bos. Dah iki. Kok angkel-angkel ndang piye ngono lho. Ki apik ki berarti ki ngene Darpong kabeh. Gak. Sitake ngene Komar ya. jadi kemar. Darma ya teh. Wates iki tok karo kidul iki tok. Kita ngareti sing tenanan to, Prol. Aja kur dolanan. Ngareti sing tenanan. Kok. Nah iki Komar tak delok Komar. Nah iki. Ki bocah sing ra ketok langsung ireng teng dedet lho. Brambang lo semua obat kali ngono kan apa? Piye? Obat brambang, obat semua, obat. Obat brambang, obat semua. Lho kuwi obat iwak to. Lah iya ngono kon brambange apik kuwi lho. Malah kaya ngene to, malah ra ketok to saiki rupamu.
Ngono njaluk brambange. Ngono kok njaluk brambangmu apik kuwi lho. Apik ke timbane DP apik kuwi. Masa apik iki? Apik iki DP. Sing kenapa iki? Sing kula iki mamang. Nggone anu ki, nggone kangane. Oh ngene kane. Ki Nah. gedhok kok manene. Oh gedhok ya? Nak sing ki dijewedhok dase nak sing ki. Iya, layak. Jadi ngono lur. Obatnya brambang kuwi ternyata sing ampuh. ya sumo. Lah ditarik sing Tak ampuh. tutur iki lho obatnya sumo karo apa? Karo cal, mbuh pokoke cal ha pokoke. Minggu buah. Kalha buah. Asam. Tapi lak sumo iki kanggo obat orang. Nah iki lho Bos, tandurane. Nah ya, Kayak wangi lah nandurane. tandurane kaya wonge lho, rupane kaya. Nah, jadi ngono lur ya. Jadi vlog sore hari ini kita nyantai di sawah Bos ya. Melihat suasana, melihat tandurane pokoknya wis ngono lur. Ora tuku sing apik kok. Wes Bos, vlog hari ini saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya wis. Ya engko